Wes. Oke guys, ini assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kembali lagi bersama kita ya. Jangan lupa order madu Lali Mantan TV. Dijamin sehat, kuat, higienis dan bahagia selalu. Masuk. Oke guys, ini kita alhamdulillah sudah perjalanan pulang. Ini kita sampai Bro Gantung. Ini tegalnya Mbak Yun ya. Yang belum tahu tak kasih tahu. Dan ini dalan Trogotong udah mulai diuruk ini watu-watu ini. Sampe tak kasih tahu alhamdulillah ini udah ada urukan. Alhamdulillah. Kayak mas-mase karo pak-pak iki lagi ning nguri. Kerja. Kerja. Gaskan ke depan Mas Mukin. Okay. Cekelitan loro Mas aja sampe anu Mas. Oke, gas. Wah. Ini adalah jalan urukan di Trogotong Besti. Buat semua pamilonan. Halo bosku, sehat? Sehat-sehat, Ge? Masih lo, guys. Masih lo, bujurnya Mbak Pipi, guys. Kita galan ngombo, ini lah karu-karuan, Bu. Nah, ini Trogotong mulai buruk. Ini mulai buruk. Alhamdulillah. Oh, ini buruk, guys. Ini kerja neng rata ini sedina 80.000, guys. Buruk-buruk ini rata no ini bolong puluh ribu, bos. Padahal gak kenal lagi. Nah, ini. Oh, mulainya songko kono meng, guys. Ya, wes teko, wes teko bruk. Wes mulai kobruk gantung sampai kobruk. Aduh, ini goyang-goyang brutal-brutal. Sampai iki teko kene, guys. Lagian mulai nih. Nah. Sampai kene. Klitik sengkono urung. Tuh. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah sana urukan bersyukur. Allahu Akbar la ilaha illallah. Wah, kejut ae. Kok kejut ae. Nah, ini kita lewat jalan pintas kanan, lewat jalan sengkono mah nganu kuwi kaya kolam PW. Jadi di daerah Kormang ya? Iya, di daerah Randu. Oke, cekidot. Oke guys, ini lanjut. Kita tadi habis Jumatan. Bismillahirrahmanirrahim, Jumat berkah ya guys ya. Jadi, apa namanya, ini kan kalau di sini tuh biasanya nek-nek wong duwe gawe orang hajatan ya. Maksudnya wong mantu, kuwi mesti nek bakul. Gimeng toh, aku lewat rono jret kan ketemu bayi terakhir tak delok neng tegalan opora delok neng keski video ini cret lah kaya ngunuhi mau ngesak nih guys ya wanas kenteng-kenteng garuk-garuk diwi ya toh neng tegalan lagi harus tak tukok nih tepo kebetulan soalnya kimeng pas awak diwi neng randu kok mulai kau ngunuhi bayi ada mampir neng ngunuhi bako lawos yang biasa nih kwi delalah dino kimeng libur tutup lah mumpung ini enak wong degai enak wong mantu kimeng aku teko Mbak Yun teko yung nyaman enak bakul tepo neng kono bakul lontong kan seneng anin bayi lagi aku arep prono arep tuku lontong tepo enak bakul es degan barang kondang tak wah nombai neng kono kok ben seneng ben dipangan neng kono bareng-bareng ya toh bayi ben seneng sakno ya Allah Gusti panas-panas jadi ini dino ini jujur bener-bener panasnya tidak seperti biasa guys ini jangan bener-bener panasnya panas kenteng-kenteng kayak dino ini ya yo, merasakan yang sama ini panasnya dino ini bener-bener spektakuler kenteng-kenteng ngono dan untuk yang tanya mas apa nganu wong bersyukuran apa gak nyicil-nyicil tuku uruk apa tuku apa alhamdulillah ini udah mulai nyicil cuman belinya itu gak uruk dulu ini tadi ada konfirmasi toh ke Mbah Jamikono wisan kende esok ada tekok-tekok watu sing apa ini rencana kita arep apa jenenge nyicil watu kumbunge dhisik ngono guys buat pondasi soalnya sing diutamakno kuwi pondasine sik kenapa diutamakne pondasine engko nek diuruk sik regedek engko toh di pondasi wing kok menteong goyang ambles guling ambles karena lemah kan lemah urukan anyar jadi pondasine pondasine itu nanti itu pakai langsung neng tanah sing wis paten kuwi engko bari ngono setelah di pondasi bar terus lagi diuruk. Kalau nek ning daerah kono guys, kalau bangun di daerah Dong Sambi itu lebih
murah kita bangun yang rumah modern. Modern. Itu lebih murah karena dekat dengan material. Terus apa jenenge? Ngono-ngono iki cedak lah, guys. Nek awake dhewe tuku rok ngono kae kok dilemahi. Kok kono? Sing lemah sing awake dhewe tuku kae diuruk ning kae kok kono, dek ra menden kono. Dadi nek teko kene kae sakret 600.000 ya. 600.000 apa 600.000 ngono kae. Sak munuwinan teko kene. Tapi nek ning kono insyaallah wis separone. Ketoke nek gak salah krungu-krungu swara separone kuwi. Tapi gak semal kirim sini. Intine gak selarang nek ning kene, soalnya nek ning kene kan sampean ngerti dhewe to. Kene kan jauh dari pertokoan dan lain sebagainya. Dadi yo ngono kuwi lah terakhir perjalanane adoh dalane dongglang-dongling koyok kehidupan sing ra menentu iki yo to. Dadi langsung wae kita gaskan ning gone toko tempo lho. Tempo-tempo. Untuk yang beli-beli madu, yang mau order madu, pokok jangan lupa, pengen sehat, pengen bahagia, jangan salah pilih madu, gaskan ke Madu Lalimantan TV ya. Dijamin. Bener-bener dijamin murni asli, pokok top, marko top. Nanti makasih saran-sarannya botol-botol itu nanti sebelum digunakan, sebelum dipakai, nanti dicuci bersih. Khusus nah, untuk yang kelanceng itu nanti packagingnya itu kita pakai botol yang bling, nah, khusus yang kelanceng. Siap, soalnya betul. Kelanceng kan betul. Apa namanya, harganya mahal, ngono ya guys ya. Pembelian 1 kilo free ongkir untuk yang kelanceng ya guys ya, untuk yang kelanceng. Dan untuk nanti opening pertama kan nanti tanggal 1, bismillah doakan lancar. Amin. Nanti ini sambil kita nunggu stikernya jadi ya. Nanti itu jadi benar-benar dipersiapkan semuanya. Itu nanti mulai kita ininya tanggal 1. Iya. Mantul, sarang he. Sarang he. Sehat-sehat semuanya ya guys ya. Semoga laris manis dagangane dhewe. Dan semoga Dek aku ngasih pilek survei asli muga-muga ya dhewe ndang apa jenenge duwe. Iso dodolan. Iso duwe nganu bakulan es maneh ya guys. Siap. Pokoknya step by step, pelan-pelan ben awake dhewe yo ning YouTube yo jalan. Nanti kita juga punya apa sampingan apa itu madu. Bakulan jualan madu, jualan ini. Jadi biar sama-sama berkah banyak. Amin. Pintu banyak rezeki. Amin ya rabbal alamin. Amin. Oke guys, ki aku wis teko nggone lek sih ki sambel tepone lagi digawe. Sistemnya ulek. Gak ulek gak nayo. Ya lek ya. Ora. Yo entuk to. Wong tak tukoni lontong ora entuk dhuwit iki piye to? Angger sambut to dengan enak mesti dikono. Lah iya, piye to lek sih iki? Iki ade tuku lontonge ngene lek sih. Es de iki es lek sih es campur, guys. Es dawet lek sih. Iki apa lek sih iki? Kita apa guys, dan ini OTOT ini terus dibungkus ini nih, perbungkusan tempenya ditutupi kayak nih, iki siane ya wes ini nih lah lu sinukoni lu cah nom nom tak bro lu iki pemuda nih telaga tua ngeri ngeri ki glue up pokoknya sing di eh, sing iki. Oh, pira lo. Oke guys, iki critane iki meng wis ning gone lek sih bakulan lontong yo iki kemprubut ning kene iki biasa nek nang ndi kae mesti jajanane nek ning kene ning desa kene ning desaku kene mesti gak lali sing jenenge lontong ya to kulupane mak biyu dingak-dingu omongan atak-atak sambile digradakne ciduk biyu ya terus gerocok kecap utuk trot mantul terus dilinting dibungkus digepyoki tempe
iki ibu-ibu padha nyumbang yang ngono kuwi mau lah carane nglempit yang ngene iki karena senggol godhong gak enak dadi bungkuse sak eneke. Lulululul lah kae malah penyanyine malah ucul tuku es ngene lek Sukirah kae. Iki ketok penyanyi dangdute guys lho. Lah lah. Wo penyanyine ngelak guys mbake. Mbake ngelak. Mbak ngelak ucul tuku es. Ya ampun penyanyi ini ya butuh ngombe guys. Ben suaranya melengking mengguncang telaga tuwong. Dan iki tegalane mbak guys lho bar dipacolno iki. Bar dipacolno. Ya ta. Kembai neng sorwet ndep pipis. Pengopong garuk-garuk. Ya Allah. Luar biasa tenan iki. Wala, tepo karo es campur es dawet paloe wis diundhuhi kabeh pemirsa diundhuhi kabeh guys panas dawet panas ngombe dawet Joko tingkir ngombe dawet. Ora, kowe ngado sambil. Lagi mulih. Lah iya ndek sore iki. Nggih. Kok montore tak ketel ge enak aku. Lah. Opo ae iki? Lontong. Lontong gorengan. Weh, apa mulih? Maksudnya wis mulih. Wes mulai terus mari ngono, aku ngerti sampean nang kene garuk-garuk mengko. Oh, garuk piwinan panas-panas kentang. Terus nganu terus aku ketemu yang nyaman nang wong duwe gawe nek bakal apa ya ngono. Nek lontong ngono. Lontong esih kuwi lho. Iya. Terus makane terus ayo ke tuku nganu ke karo tuku es ngono ki mang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Seger tenan. Tak ya. Panas guys ngombe. Panas sih. Alah. Ngombe dobel ya lah, kuwi ditukokno akeh kuwi mengko. Lontonge kuwi. Alhamdulillah. Lontonge tak wene dak muruk. Lho, tak tukokne dhewe wong iki. Lah iki tuku akeh, Mbah. Tuku akeh sesuk. Mene mbah nggone elektrik kono kuwi ya tak kei tukang sungsung banyu meng ya tak kei. Tukang sungsunge banyu wong degae. Kuwi meng ya tak tukokno. Mbah mun berang. Lombe mbah. Njukuk langsung teko. Wite. Panas e rokur kendeng-kendeng. Wah, seger tenan. Dewinan mbah kenang. Nek ra dhewe sapa ra? Walah. Nah, dewe iso apa? Ayo. Ya Allah. Seger tenan. Lihat hawane kok ngene lho, guys. Hawane iki lho panas kenteng-kenteng kok ngene bayangken. Garuk-garuk ning kene, Mbak. Ketok ngono kok. Ketok nek sampean peteng. Ketok nek aku mbah nek sampean gak ketok. Layare peteng layare. Panas kenteng-kenteng guys. Sempribit angin ini kok entuk nyawanya. Mundasi no aku. Urung lagi lagi pesen watu. Watu apa? Watu kumbung. Dulu lho kok iki ne. Ki mbah tepone mbah. Dadi nganune karo watu kumbung guys mondasine ben cepet. Aku gak mantepo aku. Gak parek. Pangane omah lah engko. Pangane omah ayo kowe maneh ben dipane omah. Enggak ana enggak mulih. Engko ae lah. Tepone lek se. Dipane tegal. Parek sik ben. Esen nah, esen tuku kah ki mengko. Wis aku lara.
Lebokan. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo guys, makan. Soalnya nek mondasi nek nganggo watu kumbung iki hampir ngelandu. Gula kota pripat ora cocok. Toko ronggo nek jujur kepe kene sing cocok. Pikir barang wis ora cocok kabeh ndek ngawi, Mbak. Tara ora anu iki, tara. Tara wis ogak nganu dikocomoto nelah. Lan dhisik dokter elak wis omong to. Kuwi wis faktor umur dikocomoto nelah ya padha ae gak ngepek. Wong ngerti angka ngono-ngono kuwi ya gamblang nek gamble. Mau pedut ngono lho. Oh berarti ini orang lain gue kocok iki aku. Emang gak olah kok dokter yang ngawi kaya omong lah gak perlu nganggo kacamata. Mergo mbleruk iki faktor umur wis tuwa. Ayo balik aku no. Terus aku baterai ngecek bawa. Nang ulung kono. Ngecek bawa kok iki. Baik. Baterai sangang ya 190. Baterai. Larang mana? Lho. Se 300 ya ini Dik. Soalnya zaman saiki mondasi nek nggo watu kumbungi luwih cepet. Wah, cepet. Ngono, cuman yo nek kene kan sing omah kene kan cuman ditempelne to guys kae. Cuman ditumpuk ngono ae gak kok dipondasi. Untung yo nek gak dipondasi. Alhamdulillah. Maksudnya yo sedalane. Lah kan mang. Dhisik kan yo kanglan kuwi lah sing ngomong. Sing mbok kuwatirno dhisik yo tembus to. Dhisik kuwi arep mondasi kowe moh mergo wedi ngene-ngene lah jebule. Nah, nek ade mikire dawa. Jadi cara menawi besok omae didol ya langsung berungkat kabeh sak watu-watu nih guys. So mama besok didol, besok sampai nang Arab guys. Bercanda. Ya kon wis ben didol. Aku masa aku nek anu ngene lho. Kowe terus nang kono nang gone mbam. Bekakase iki dusing kabeh. Gak nang omahe mbamu masakku ngono. Gak nganu ya ge ya. Muat po ora. Aku kuwi wedine nang kono geger muat ra nganu ngono kuwi lho. Geger apa? Nang kono kan blasah ngono to, Mbah. Eh. Tarep kakas ora blasah mikirku. Ya kudune mulai memang sithik-sithik mulai wis mulai diusungi. Sithik-sithik kudune memang wis mulai diusung rono sithik-sithik. Sithik-sithik meja kursi lho. Salah sijine yo. Oh, oke, okay. Meja kursi ini digorono sik. Iya ta. Sama jenis stok kan ninggal. Sing stok kan gak ngene dhewe sing saset. Oh, nang omah yo. Terus runtuh tambahane anu ngono aku. Alah. Repot kok. Ora omah terus runtuh tek tambah piye to piye yo. Termasuk blas ya. Kok ora aku kok kisis sing kisis sih sing ora duma kok maksudnya bukan merasuk oh sing tak dungakno ndang iso nganu mbah ngalah iya mengko nek rezeki nenek kok lak yo ngalah ngono kan ngalah kan yo kudu iku lah nganggo dhuwit nganggo dhuwit kok alon-alon mbah alon-alon wong omah loro kok wong ngono kuwi ora kaget kok nah iya betul kudu sing penting kok ada ngerti ukuran omah iya lho Mas Mino kuwi kok terus ndang di nganu sing mudah sih super cep gak wong kono iya wong kono wong kono cuman nganu guys enek kan borongan to lah borongan kan nek borongan kuwi pemirsa nek borongan kuwi nganu guys jarene mbah iki piye yo an akeh sing ngelikno ki nek tukange golek gak popo tapi nek sak alate kabeh sak semen sak apa kuwi diborong nek kuwi gak awet soalnya nek diborongne kan semen diret-iret ta iya dadi materiale kuwi kon tuku dhewe kok semene pasire nganune tuku dhewe dadine iki pengkoh tenan kuat tenan pondasine bener-bener sing nyapne adewe heeh barene ngono lho karek adewe engko golek tuh
tukange mborong. Nggo mborongne ngono, tukange mborongne. Tapi nek materialing ya material akhir iso mengko material. Akhire materiale kuwi bahane tuku-tuku dhewe, koyo watu, wesi-wesine, ngono pasir. Semen irit. Soalnya akeh sing wis ngono kuwi borongan, mareng ngono urung sampai dienggo do gripes. Ngono kan diacar-acar to semene di irit-irit didir-didir ngono. Gak apik dodowo ngono kuwi le. Apane? Heeh, watune ya kuwi arep pesen kuwi, pesen sing dodowo kuwi. Heeh. Wis cepet kuwi. Ngebel kono kok mung wis ana. Coba gue nembak ya. Heeh. Kuwi cepet kuwi. Lah nggih, watu sing dodo ngono. Nah, kuwi cepet kuwi. Watu kumbung. Bismillah ndang lancar ya, guys ya. Ndang neng kono adem ayem tentrem. Kok nek anu mbah ya dolan-dolan, guys, saiki. Sampeyan dolan mriko, Mbah? Iya. Dolan rono neng kono ya oleh. Soale ngene. Sampeyan nek melu. Aku pura dolan iki. Ya dolan ya ora. Soale ora ndek kendaraan ya wis tua iki. Lah nek pengen rono gampang aku iso ngakon Agus lah sing bayari aku dhewe. Kan aku duwe nomere anake Mbak Yun lah. Gur karek sampean meroi budal tok masalah sing bayari aku lah kok. Apa sampean melu nang kono ya lah. Kok barang yo ora yo pengen dulu rono. Yo pengen dong. Pengen, Mbak. Panas kenteng-kenteng iki. Emane mana HP-ne panasen, guys. Esnya. Es, Mbak. Terus nih gue aja deh karo mbak ya popi ini kelontongnya nya mantul cici karo mbak ya ini sendoknya ya sendok elektri sendok elektri wih tuh kakak kurang-kurang tak lapo ari mule kowe ngaku ngono mule he gabu pangan lontongmu tak pangan mung bekasnya bermangan apa tapi goreng sego iki sewu kok iya bare enak pak pangan iki mas nek yo wis guys. Sosoke mari ngene mbemu oleh gak nyaman apa. Gene yup-yupane HP niki lho sing diemane-mane. Panas. Soale HP niki nek panas tambah puan iso. Suhune kudu adem guys. Nek panas bae langsung mati kadang. Kok ana. Apa dalan tek aku mung tek pisan tek. Wong harus ngombe es sak bungkus sik. Ije warep paling kok lontonge gak ae nang. Lontonge wae nang mbemu. Sehat Mbah? Sehat? Alhamdulillah. Ah jupo apa ben jupo najis piring jupono. Piring. Maafkan saya. Aduh. Pangan. Terakhir enak urusan nok nengono. Yo kan di bersyukuran dingi, syukuran, bancaan, selamatan, tuku lemah wi karo arep buka usaha. Muga-muga usahane paringi lancar. Amin. Pari laris. Amin. Aku kui, dulu mas aku kui dia porono, mas aku kui porono lo aduh. Dulu alu apa? Anu untuk lemah dia juga roh nek rono. Duh, lali sudah mau nikah. Tukune di bah, tukune. Mas aku kui nak ngadi ngomam kono lo mas aku. Oma, oma kono di bah? Kono. Di. Sono. Ya amin kok nang kono yen duwi. Amin. Iya. Aku kok men aku di lawan nak ngri ari ae, ari ae.
landingi syukuran ada nggone ya sesuk tak belehno dhewe sesuk sing pitik arep digorono mlayu wingi dibeleh guys kok dibeleh ngono mbosok kapan nek ngayahi nek nglakoni mbah iki dhewe mbah iki dhewe nek priki wetengen ngono iki ada nggone ra rasane. Nembang anak main karpe bareng-barengnya kon danggowo ngomong karpe kan ngobrol panjang lebar loh guys bareng-barengnya kon danggowo kon yang ngicili kon gowo bareng-barengnya kan akeh kon ngicil kon gorono benopo ceramono ki ya bener enteng ngono ya kan dadi ceramono ku ngusung nek wong gak anu sing digowo sing abot cuma mari kayune kae iya genah kanggo truk. Nah, kayak mending piye? Carry mending. Oh. Soalnya otomatis iku mindah-mindah kan. Mangane. Oh, lemari kayu mabut iki. Heeh. Karena sampean ketika wis ono ceramono-ceramono ki dicari apa nek sik ya. Ya sing kok dipikir carry ya guys. Dipikir carry. Mantul kan anu ya ngono guyon ayo nih guys karo mae nek karo mae iki lho guyon ae ana dhewe kan nyeluk besti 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 gendut aku dimana no aku dilokne besti gendut kamu ini masak apa masakanmu itu masak apa hari ini karena dia mau kan guyon atau kasih pikir kan semi guyon jadi bahasanya juga alay terakhir guyon ini gak masak enggak masak masak orang gue udah orang itu gue stop fashionnya terus buarin jaluk resepnya kroket mae bareng walah nganggu butter bareng guys sailingku ya sailingku kentang digodok dikukus setengah mateng tapi kentangnya kudu kentang sing bener-bener super sing kuning kayak kentang sing apik tenan sing apik lah ini sing super sing gede-gede kuwi setengah mateng kan kondisi wis di ngono kae to ditugeli kotak-kotak baru terus digoreng sampai mateng terus dicek-cek terus intine dicampuri enak butter enak dadak bengek lah mbok jadilah kroket anggo butter jadilah kroket bumbune isiane wi terserah sesuai selera. Nganggo wortel kan apa iki? Ngendok bareng ya, Nek? Mbok gak tau. Ndok ayam tahu di tempe, tempe. Daging, daging dicincang terus wortel terus apa jenenge? Apa sih tak akeh jenenge? Alah. Apa jenenge? Sing dawa-dawa ki apa? Lumpia. Apa ya cengelem di wong adik iki mbas. Jerone to apa kuwi lho? Slet, slet. Duduk ya kuwi lho. Alah, gedung Brambang. Ya nek seneng gedung Brambang kayak gedung Brambang sesuai selera nek gak buncis. Terus karo daging cincang memang tiga ibu nek kecap asin. Ono gue mana? Apa jenenge? Enek minyak wijen kecap manis apa asin to, Mang? Mbok ya sauri. Nganggo oh, sauri to. Kok sauri? Oh iya mau asam manis tepa asam manis udah lebih sempal tepa asam manis bumbunya apa ya? Kira gurame asam manis oh iya gak laru duduk kok so nganggu nganu minyak wijen barang ngunung-ngunung iya warak mbah coba warak mbah ngomongi ya Allah, kamu itu super sayan jebak. Wong dijung kaki yo ngene iki. Kok pagal jebak ya? Serapopo. Ibu kaki ya. Tangi turu ngendek jungkas. Dilok ya. Ngendek jungkas. Dulu ah, madus. Pon madus, Mbah. Alhamdulillah, ya Allah. Ya, ngene ae. Tapi nek mbae malah anu guys.
Mbak malah menyarankan nek mae mulihi kon rono. Nek Mbak Lanang Mbak Lanang malah ngakone kon rono. Menyarankan rono. Kon rono sampeyan makmu nek mulih ben rono ae ben melu kowe ae. Mbeduk dendek. Aku kemel kuwi dendek. Mae. Duh, sampean yo melarono gak apa-apa. Melarono. Kae lak bae lak Mbah Lanang kae lak omong lah. Nek mae mulih kon rono ae ngono. Yen gak. Dene tukaran. Ya apa jare besok ya guys ya. Penting dilakoni sik pandungane ae muga-muga kae dhewe proses pembangunan kengko rumah anyar kengko berjalan dengan lancar. Amin. Dan awak dhewe iso pindah pokok alon-alon asal kelakon. Semangat kanggo semua pamilih online dimanapun berada, jaga kesehatan, jaga awak dhewe maksudnya biar caranya tetap madep mantep lurus karo tujuane urip gitu. Siap. Sampai kelindran terus karo sing ora. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarangi yo.